mung ngelamun. Masya Allah swanten. Pak Kirun nyapa sama Linggo. Ayo. Lagi lo baturi aku piye lo baron iku malah rono iki. Lip sync sampean. Aku nek Mas Kirun iki yo anu rada wedi ya. Lip sync. Sami kirune nggih mboten napa-napa. Cocok sami suron. Suarane iki lho. Lah nggih swantene Masya Allah. Apik kono keh kene kok. Loh piye lho. Nggih monggo. Angan mring wong manis. Medul-medul sing nek pucuk. Wah, tak kira wong medul. Ora munggah kan, ndak situ. Lip sync Pak Kirun. Arab urip bebarengan. Ngomong apa Pak Kirun karo Silvi? Suarane siapa ta, Truk? Suaraku versi lanang. Lah iya. Weh, tenan kok. Aku kenal Mas Kirun ki neng kates. Nendi? Neng kates. Wah, Kates Tulungagung. jauh ya. Tulungagung cedhek mahku bi. Wong ada. Dulure kan oke kono kates. Dulure oke. Thomas, lek Mas Silvi panen duren dikeki. Pirang tahun sama ya. Agustus. Kulit tetok. Bisa. Monggo. Bunga susah dilakoni. Tak kira mau arep nyawer nang ngene celek Mas Puji tibae ngunjukne anake. Ngunjukne anake. Lah iya. Tak kira arep nyawer. Apa tega lan pun kakang atiku bisa lali. Weh, yo. Semangat. Lah ngono ya ndak rame. Lah iya. Woi. Lho do kaget ta Abed lho. Lah iya. Kaget. Sesuk tak gawe ngono anu. Kudu gawe ngono. Kan semangat Pak Puji lho ada-ada. Lah nggih. Ken do melek ngono iki sampeyan to. Alah, isih jam 8. Walu piye? Ngawur jamku mati yo. Suwun. Lah nggih. Monggo. Saben dina mangelamun jroning sepi samun amotan sangat dulu wayang modoh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali saya rujit hati lali manewa bagus amung kumandel ing pando ini
Jak sakmono mbakne ndak gelem bengok. Ndak krungu berarti aku ya. Dalam? Ya berarti kula mboten mireng nggih, Bang nggih. Ucil adaten ndak gelem bengok. Mongko Kang Mas katresnanku bebaseni tan bisa tinuku jundolan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku bukti agung budaya saben dina mangelapan jenenge sepi sepi sampun amotan sangat dulu bewayangan mudo Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali saya ruci tadi lale mane wong bagus among gumantin ya pandu ing mitra tega sira kemas citrae janji misah nekat tresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanku Alon-alon no, iki jura kamu yo teko. sinten Mas Tekong. pundi lho Iki lho. ah ndak ketok Ora gelap ketok. gelap Lah iya. karo sapa mati kok ora jelang halo Kang Mas jelang Masya Allah sugeng rawuh Sak rombongan to. lah lek Ah. tekonge mesti nggo sak rombongan Oh, sak ten ngono kuwi rombongan. Heeh. Tak so golek. nggawa sak truk barang Nah, suaramu ben iso semangat tak golek-golekne kene. wah terima kasih Aku baik karo kowe sekali gak lo iso. aku diparingi ngono wi jane Ya terus aku ngundang lemu Iya. mongko Kang Mas katresnanku bebaseni tan bisa tinuku jundolan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku Matur nuwun, Nak. Nggih. terima kasih kembali